Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih kalian kula Eko Saputra, mahasiswa program studi pendidikan bahasa dan sastra daerah Universitas PGRI Semarang. Kanca-kanca, wonten ing dalu punika kleresan kula mantuk wonten Gunung Kidul. Kleresan wonten dalu menika wonten pagelaran wayang Purwa dalam rangka halal bihalal warga Dusun Tegal Mulyo, Desa Kepek, Kapanewon, Wonosari. Kados pundi? Monggo kita tingali sesarengan. Makaten berpilih wonten ilahi dhewe kono lho. Allah dhewe paraken. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanca-kanca wonten ing dalu punika keleresan bintang tamunipun Pak Dalijo Angkring. Kawanipun sehat Pak. Wah, luar biasa. Pokoknya kondisi selalu fit dan sehat ya. Yang penting itu penonton itu ngeriku wah luar biasa. Luar biasa. Full. Tlatah Wonosari pancen ngoten niku nek penonton wayangan mesti. Nggih. Nah menika Pak Dalijo ingkang asring wonten TVRI nggih, menawi kepengin mirsani langsung cek wonten ing TVRI Yogyakarta. Nggih, setiap minggu jam 5 sore. Minggu jam 5 sore wonten acara angkringan TVRI. Menawi wonten motivasi Mbah kagem mahasiswa-mahasiswa wonten Inggris. Oh ya, untuk kaula muda khususnya tetap sebagai benteng budaya kita. Jelas semuanya tetap melestarikan dan juga mengembangkan. Ya, tugas kita bersama ya. Kearifan lokal tetap dijaga. Matur sembah nuwun Mbak. Derekaken mugi-mugi sehat lancar sanipun. Sip. Nggih. Oke guys, hari ini juga ada teman-teman Dalang Muda Gunung Kidul. Ada di Alif, juara festival pedalangan kapan? Tahun 2022, juara 1 festival pedalangan dalang anak Gunung Kidul. Ini ada Mas Betran nih. Ya, Abimanyu kandangin Wahyu, juaranya wis bola Bali. Ya, ada Mas Iksan juga juara festival pedalangan tahun kapan Mas? Tahun piro ya? Tahun piro? Ya lali ya 2020. 2020 juara 4, juara harapan 1 festival pedalangan Kabupaten Gunung Kidul. Ini juga ada Mas sapa jenengmu? Mas Bintang. Mas Bintang ini juara festival pedalangan tahun 2020 kemarin. Berarti juara berapa? Juara 1. Ini juga ramai ya guys ya di sana, wayangannya di sana. Selana bodoh ciptikan Fatih wonten dawuh sinuwun maju anggonmu marksuhan ana ing pasewakan iki. Nggih, sampun kirang prayogi. Mas Sarto. Kon kedep Mas Sarto. Nek mboten kedep makyo netrani ucil. Halo kanca-kanca, menika wau wayanganipun sampun rampung. Kula ugi sampun dugi griya kula sampun bar maem. Nah, tapi kebetulan wau ugi kula nyumbang lagu di panggung. Kok nyumbang lagu apa ya? Jeneng kula apa? Wah, dipun pirsani. Senang kula kowe aja lali
Nah, konco-konco menika wau vlog kecil-kecilan kula. Ingin kula ningali wayang wonten ing dusun Tegal Mulya, Kelurahan Kepek, Kabupaten Wonosobo, Kabupaten Gunung Kidul. Lumayan rame wayanganipun. Menika penontonipun nggih kathah. Nggih sami bakul-bakul dagang menika nggih kathah. Dari bilih kesenian ugi kabudayan wonten ing Tlatah Gunung Kidul menika tasih kathah peminatipun pandemenipun menika tasih kathah. Sugeng pepanggihan malih mugi-mugi pinanggih malih wonten ing sanes wekdal tasih wonten channelipun Eko Putra Adiwijaya. Turun.